Halo, layanan analitis online sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa njupuk dipikir nyedaki saben parameter perusahaan. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. Apple Inc. ticker OOPL. Review iki adhedhasar data wiwit 16 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Apple Inc. kalebu subkategori Pones, 7 perusahaan sing melu ing asesmen kang ora wakil. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 1 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1 titik. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar saham umume. Kita bakal weruh rating rata-rata kanggo pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor 1 kanggo Apple Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Apple Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi saham Apple Inc. nuduhake owah-owahan minus 5,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 4,8%. Kapitalisasi pasar perusahaan Apple Inc. gunggungipun 2.933,81 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 2.961 miliar dolar. Regane buku perusahaan kira-kira $65,73 miliar. Kanthi kapitalisasi buku subkategori $88 miliar. Bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Apple Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 99,074%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 74,516%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang 96.606 US$ miliar. Utang kanggo nilai buku punika 147% saka usaha. Asil saka utang perusahaan ala minus 1 titik. Rasio nilai pasar kanggo laba perusahaan yaiku 30,2. Kanthi rata-rata ing subkategori 30,2. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori apik 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 97.283 US$ mayuta-yuta. Media Wiki ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka 116 US$25 miliar. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 7,3. Rata-rata ing subkategori 7. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 400.320 US$ mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionali kira-kira ing 465 US$64,0 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 24,3% karo rata-rata kanggo subkategori 23,3%. Taksiran bati dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 99,233%. Iki 0% luwih saka pangsa pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $17.891.000. Lan kanggo subkategori $17.920.000. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Bati perusahaan saben pegawai $593.03. Kanthi rata-rata kanggo subkategori, $593.300. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $2.441. Ing subkategori $2.549.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, pasable 0 terms. Posisi cendak 0,7%, dibandingake karo rata-rata subkategori 0,7%. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 41% kanggo perusahaan Apple Inc. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 41%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $196. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $228. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening informasi, evaluasi, lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis sekuritase perusahaan Apple Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.